Prabu Jayanegara paman ing swatus ngendharat tumindak panjenengan ingkang sampun merong kampuh jingga wonten ing Praja Majapahit. Mul paman monggo sareng-sareng kula minggah wonten ing Praja Majapahit nyuwun pangapunten kelawan Sang Prabu Jayanegara. Dudu kuwi sing tak karepake. Ingkang dipun pengajian nanging Jayanegara koning ngarep aku yen perlu Praja Majapahit bakal tak bengket dadi sawi. Arya Nambi wajib aku ngajeni kelawan kowe nanging tanpa gunung. Yen tanpa kekucap Sang Prabu Jayanegara seloro kelakon kowe jumeneng dipati ana ing Lumajang. Mula tak jaluk yen kena arep sarane aris. Ayo bareng-bareng aku tak sowanke ana Praja Majapahit. Maju legane atiku. Pati. Oh, Kaya bocah cilik wae. Perang Brana kerampungan wis tinggal gelagam colong play. Arya Nambi. Kawuningan. Anggonku perang campuh kan prajurit Majapahit. Aku kasoran. Iya, sapa iku ya, Dik? Aku mundhut tulung kelawan sliramu. Bisa mbelani kelawan pun kakak. Kula. Kedah mbelani karo panjenengan. Iya. Nggih cara kados pundi to? Kula mboten saged perang, mboten saged menapa-napa kok. Ora tangkep jojokan karan wong sing tak karepake. Nanging kowe bisa dadi ranting Mas. Piluten Senopati Majapahit. Mengko yen kelakon wis kapilut lawan kowe. Kowe kudu bisa gawe cara ngurih ringking Praja Majapahit. Oh, menawi mengaten nggih, kula saged. Arya Nambi. Aku tak suni. Panjenengan menika sinten? Mlebet wonten ing Taman Sari mriki wonten wigati menapa? Yen kowe pengen mangerteni sapa satenenat Nggih. Senopati perang ana ing Praja Majapahit. Kang aran Kebutaru. Oh. Lajeng wonten nemu wigati napa mlebet wonten ing Taman Sari mriki Kanjeng? Ngrangket kelawan Dipati Lumajang ya Dipati Arya Nambi. Ing ujug dhewe swani mbalelo. Nerak pranatan mengkang paugrian ana ing Praja Majapahit. Cilik kudune aku bisa ngendharat ngerangket. Gedene aku kudu bisa mateni kelawan Arya Nambi. Duh Kanjeng. Menawi panjenengan kepengin mejahi kalian Adipati Nambi, langkung rumiyin panjenengan pejahi kalian kula. Piye? Sopo? Kula Wulandari. Kapernah apa kelawan Arya Nambi? Nganti kowe njaluk pati sadurunge Adipati Nambi tak pateni lho dhisik. Kula putrane Kanjeng Adipati Nambi. Menawi panjenengan kedah mejahi kalian Kanjeng Rama Nambi, langkung rumiyin panjenengan kedah mejahi kalian kula. Lagene menapa kula gesang wonten ing jagat pepadang menawi mboten wonten Kanjeng Rama. Eman-eman Wulandari. Kok emane-emane kados pundi to Kanjeng? Wong ayune ora karuan kok njaluk mati. Apa wis cepet nalarmu ngono apa piye? Lah menawi panjenengan kedah mejahi Kanjeng Rama, monggo Kanjeng Rama menika pengayoman kula. Mboten enten tiyang sanes ingkang kula gadahi namung Kanjeng Rama Nambi. Wulandari, Kados pundi? aku dhewe ora mangerteni yen kowe kuwi putrane Arya Nambi. Yen mau-maune kowe meneh ngerti kelawan aku ora bakal mateni kelawan Ramam, Sudarmam, ya Arya Nambi. Lah wong panjenengan tindakan wonten Taman Sari mriki anggone tindakan sok-sokan kok. Mboten kaya adat sabenere. Wulandari, Kados pundi? pangertenane wong ae. Ana ing Lumajang iku kabawah kaprentah, ana ing Praja Majapahit. Aku pinangka kawula ana ing Praja Majapahit.
Kapurba lan kawane sesuk dening Nalendra Sang Prabu Jayanegara. Mula tak jaluk wong ayu. Aku tuduhke endi papan dununge Rama? Nggih kula mboten dudoke menawi panjenengan pejahi Kanjeng Rama, menawi panjenengan pidana Kanjeng Rama. Yo. Aku ora bakal miloro, aku ora bakal nyikara kelawan Sudarma, Haryona. Nanging aku duwe panjaluk. Lho? Lho kok duwe panjaluk? Sing mbok karepke kepiye? Sing tak karepke yen kowe gelem pinangka dadi garwa, aku ora bakal miloro, aku ora bakal mateni kelawan Sudarma. Apa pancen panjenengan tresna kalian kula? Iya. Saestu. Kula nika iku putrane mungsuh lho Kanjeng. Mboten pas, mboten strap menawi panjenengan mundhut garwa kalian kula. Kene ora pas, kene ora trep. Aku kuwi duwe kalungguhan ana ing Praja Majapahit. Kowe putrane Dipati ana ing Kadipaten Majapahit. Apa ora pas? Apa ora mungguh? Panjenengan wonten ing Majapahit menika namung dados senopati to? Bener. Lah wong kula menika nggadahi penggayongan. Menawi kula benjang dipun pundhut salah setunggal piyai kakung dipun pundhut garwa, kula mboten gelem menawi garwa kula menika amung ambal dinggih kongkon-kongkonan ambal bawahan saka ing pemerintahan kula mboten purun kok. Sing mbok karepke kepiye? Yen kula karepke kula gelem dados garwa panjenengan. Nanging panjenengan kedah manunggal dados tunggal kaliyan Kanjeng Rama Nambi. Yo, but-bute aku tresno kepengin ngepek bojo kelawan Sliram. Aku bakal manunggal dadi sawiji ana ing Kadipaten Majapahit. Lah, menawi kados ngaten kula nggih purun dados garwa panjenengan. Menawi panjenengan dados garwa kula, dados garwane kula, mestine kemawon lumajeng bakal dados. Apa mung kuwi panjalukmu Sadi? Mboten namung niku kok Kanjeng. Banjur apa maneh? Menawi mungkin panjenengan selemarep Kanjeng Rama, panjenengan ampun wejahi. Ning arep wis tak kandhakake. Yen nganti kowe gelem tak dadeke garwat. Cilik yen ana besat kulit, gedhe nganti Sudarmam, paman Hairnambit tak paten. Aku jagat saisine pinangka dadi pasuksa. Ora bakal aku nyikara kelawan wong tuwa. Mula tak jaluk tuduhke ana ngendi papan tulis. Kepiye pitunggal Sudarma nganti ora wani ngadepi kelawan aku Sadi Wulandari. Mboten kok Rama mboten wonten ngadepi kaliyan panjenengan. Wong panjenengan mau sampun dadi tunggal kaliyan Kanjeng Rama. Ora-orane mesti Sudarma kepengin aku dikongkon merangi wong-wong Majapahit. Mereka leres. Iya, Di. Sadi Parwat, Sadi Wulandari. Pinangka aku gayanmu bisa kelakon. Aku dadi Naradipa ana ing Praja Majapahit. Wektu dina iki kowe pinangka dadi paseksen. Yen aku bakal dadi satriya balik. Sadi Wulandari. Wektu dina iki aku bakal ngadani perang antara Lumajang lan Majapahit. Mula aku njaluk esem sing manis. Aku njaluk pamit Sadi Wulandari. Kakak kebutan. Ana Kabelusanane piye anggonmu tumuju ana ing Lumajang ngendarat Bupati Haryona. Sadi Lembu Pangarso. Ndadekno kawruhmu. Yen wektu dina iki aku ora bakal merangi wong-wong saka Kadipaten Majapahit. Aku ora bakal ngendarat Adipati Haryona nanging aku pengen merangi
Sinuwun Prabu Jaya Negara. Angga Butarun, Syadi Lembu Pangarso. sadurunge tumuju ana ing Lumajang. Kowe wis disumpah ini sumpah Prabu Jaya Negara. Dadi prajurit kudu setya tuh marang sesembahan. Aku ngerti. Dadi prajurit kudu bisa nresnani kawula cilik. Kawula cilik katresnana kaya dening nresnani kawula pribadi. Dadi prajurit kudu bisa ngegungake praja ana ing Praja Majapahit. Dadi prajurit kudu bisa mbela sukertane negara sing manggon sakjroning kaya dening Haryo Nambi. Kene apa? Sampai dadi satriya balik merangi ana ing Praja Majapahit Kakang Kebutarun. Syadi Lembu Pangarso, ndadekno kawrahananmu meneh. Yen aku mukti ngawibawa ngenyam kamukten ana ing Praja Majapahit, aku ancik wangken wong atuak. Kakang Kebutarun, Umpama dadi kowe, umpama aku dadi kowe, piye rasane atimu? iku mung kanggo dadakamu supaya kowe bisa njogeng kawibawan ana ing Praja Majapahit. Lho kanthi Kakang Kebutarun. Gegayuhan tak pambeng nganti sakmene wae. Yen perlu satriya kaya kowe aja urip ana ing Praja Majapahit. Keparat, bocah kowe wis goreng. Mari pitutur kawanan. Jaya Negara. Sung Pawarto, kepiye kabeh urusanane sawise jeneng sira ingsun utus supaya paring dawuh kawan Senopati Kebutarun. Boten dalem seusak dari musim Prabu. Nyadong duka yang salah kung kadah. Bil panjenengan utus dumateng kula ing supados kula tumuju ana ing Kasenopaten dening Kebutaruna. Malah kaporo ing wedal sapunika Kakang Kebutaruna dados satriya mbalik Sinten Prabu. Kebutaruna dadi satriya mbalik. Pilolos. Purba lan Wasesa ndak pasrahke marang jeneng. Sedaya kala wau kula mboten kuwahi ngranggulangi dening kridane Kakang Kebutaruna Sinten Prabu. Dadi jeneng sira kasuran ing yuda lawan Senopati Kebutaruna. Injih Sinten Prabu. Lembu Pangarso, Kati apa Praja Majapahit mung gari sak megaring payung sak siliring bawah. Ning ora. Aku duweni kapitayan. Isih akeh peranganing Senopati Agung ana ing Praja Majapahit. Banjur sapa meneh sing ndak pidi pinangka Senopati ngarabasa utawa ngendhakake pakarsine Senopati Kebutarun. Sapa kowe? Jeneng sira ora ingsun timbali wani ngabiyantara nang ngarsan ingsun. Nami kula Anuraga Anuraga. saking pertapan Gunung Lawu. Banjur apa wigatine kowe munggah ana ing pendopo agung Kraton Majapahit? Ngemuti kula sawening kawula wonten ing negari Majapahit. Menawi dipun keparengaken kula badhe ngabdiaken jiwa raga kula. Cetanipun kula badhe swita wonten. Ngerti kowe pawitane wong Suwita. Menawi boten lepat swita kala wau tansah mantep sawitu sedaya dawuh pangandika panjenengan. Ya. Jeneng sira ingsun tampa paswitanira nanging yen to cilik bisa ngendarat anane Senopati Kebutaruna sing angka 2 bisa merjaya anane Haryo Nambi sing wani mungkang pernatan ana ing Majapahit bakal ndak angkat
pinangka Raja Senopati ing sepisanan ing Kraton Majapahit. Terang terwaca dawuh pangantika panjenengan pareng pamit sampun. Marang sira pangarsa aja kanitegan. Awat-awat ana lakune Anuraga yen cedhak adono, yen adoh cedhakon. Parpang sedekan terus. Tenane aku ora ngerti apa sing kok karep. Rikala ana ing Gunung Lawu sause Bapa Resi Wungkuk paring katerangan antaraning aku lan kowe. Ing kono wis cetha kabuka lembaraning sejarah bab kapribadenku lan kowe yen tuhune Adi Kembang Sore kuwi isih sedulurku dhewe. Mula tak jaluk kanthi lilaning atimu Adi Kembang Sore kowe bisa nampa marang kahanan. Tapi iki aku durung bisa nampa kahanan iki, Kakang. Rumangsa pinget atiku rumangsa gelo. Ento sejatine sampean iki sedulurku dhewe, Kakang Anuraga. Lah mula keng saka kuwi ora ana tinane. Antaraning sedulur lan sedulur kuwi dadi bojo. Tak sawang saka kaduan kowe arep lampus dhewe. Jroning kowe manyiswana ing Gunung Lawu, tak kira kowe wis pana marang ulang reh saka ngersane Bapa Resi Wungkuk. Yen lampus diri murnaning uripe, kuwi sawining tumindak kang ora apik uga ora dibenerake marang sapa wae. Mergo ngene. Yen nganti kowe kelakon tumekaning pati kanthi sarana kowe lampus dhewe. Ngendhat tali murda tuladane mati kuwi kapirang ana 3 perkara. Siji mati madya. Angka lorone mati utama, kang telu mati nista. Dening perdining mati madya. Mati sing wis dikersakake dening Gusti kang akarya jagat tuladani. Kapundhut cilik uga becik, wis tuwa uga apik. Merga kabeh mau wis kinodrat, wis dikersakake dening Gusti kang anggelarjan. Mati utama tuladane sawening prajurit kang magut suraning driya. Tanding yuda marang mungsuh. Teman dheweke tumekaning pati ana ing Rananggon. Kuwi pantes kalamun sinebut prajurit kuwi mati kang utama merga dheweke mati depane nusa lan bangsa. Kang pungkasan ya kuwi mati nista. Sing arep kok lakoni umpama ora ana pun kakak. Mati nista kuwi perangane mati kang wis ora dikersakake dening Gusti. Yen nganti kowe kelakon tumekaning pati lumantar mati kang nista, sukmamu bakal kelambrangan pindaning kinjeng kang mabur ning tengahing wengi ora duwe papan duwe. Lagi tak kira yen kowe kelingan kabeh pulang reh sesorak saka ngersane Bapa Resi Wungkuk ya paman Kensora. Ora kaya ngono. Merga Rama lan ibu kuwi wis tumekaning pati. Mendah kaya ngapa tangise Rama lan ibu yen meruhi kahanan iki nganti kowe kedelarung seneng karo aku. Saiki wis kabupati. Nanging yen dika nampa Kakang Andikan minangka dadi jodohku, dina iki aku durung bisa. Lah iki wangkaling atimu. Ya merga saka tumindak pakartimu, ya merga saka patrapmu kang ora bisa nggugu marang sesoraing liya. Njur kowe isih wangkal. Ngene,
Yen kowe durung ngerti tak wene ngerti. Bab apa kuwi, Kakang? Rikala ana ing Gunung Lawu. Bapa Resi Wungkuk njodhokake marang kowe karo Andikan Bayangkara. Njur kowe ninggal keplas rumangsa angglong jroning atine Andikan. Saben dina saya suwe Andikan kuwi lara teman wektu dina iki Andikan wis tumekaning pati merga mikir kowe. Mati. Heeh. Aduh. Lah kok mati kok, Kakang? Wong kok nggonku nampik Kakang Andikan iki janjane iki aku mung etok-etok. Kok menawa kanthi lumakune wong mongso aku bisa nampa katersane Kakang Andikan. Untung ini iki aku mongso gelo banget, Kakang. Ngerti ya aku gelem nalika semono aku dijodohke karo Kakang Andikan. Untung ini iki aku kudu tumindak kepiye meneh. Aku alep napa sini? Apa? Mau jarene kowe dijodohke karo aku ora gelem. Kowe ninggalake sawing padipuan. Ning barang dikandhani yen aku temekaning pati kowe nangis. Penane nangis cara batin apa cara gelar iki mau Aku ya nek janjane iki ya cara batin, Kakang. Apa luputku lan apa dosa perkaraku karo kowe kok dijodohke karo aku kok kowe ninggalake padipuan. Rung, Janjane ya wenehi sampe pawangsulan keng cetha. Ya apa ya gampang Apa ya ora pantes kalamun aku dadi bojomu, Ora, aku Kakang. dadi ibene Kakang Anuraga. Lah nalika semono kira aku lagi ngerti yen tok Kakang Anuraga iki janjane sedulurku. Iki kaya aku ora Neng ngene lho, nampa. Andikan. Kepiye Kakang Anuraga? Kowe kudu percaya bab iki. Adikku kembang sore lan ngetuni perkara iki dheweke nganti nangis, luwe nganti brebes mili, nganti tekan ngisor. Iki mau aku mung ninggahi banyu kok kamu Oh, tak kira lokmu. Apa mikirno perkara baramu sentek ngono. Iki sampeyane bareng tak. Kualik ki mau. Ya wis ora apa-apa lamun ngene. Aku tresnanono. Ora ketang mengko wis kelakon duwe bojo aku, kowe tresno karo wong liya ora dadi apa. Wong aku iki piye? Wong larang apikan. Kowe aja sembrono lho. Iki sedulurku kowe kok malah ngono. Lah, wong- Yen kowe gelem kandha gelem, yen ora. Lah tenembang ora ditampa, Ini ki wong lanang. Mari basane aku mbok kongkon umbah-umbah ya gelem, mbok kongkon apa wae ya aku gelem. Waton aku mbok akoni bojomu kebangsa. Ya pancen ndek bojo ayu kuwi abot, rekoso, entuk wis ora apa-apa. Janji ora ngerti mripatku. Kuwi ya padha wae, Kakang. Nek ngerti mripatku ya tak bleh. Ojo, Kakang. Ora kok, Kakang. Yes, iki pi, Kakang Anuraga. Ini yen kowe bisa nampa karo Andikan, mesake Bapa Resi Wungkuk, aturana pirsa yen kowe wis gelem nampa marang Andikan. Ngono. Wis aku njaluk pamit ya, Kakang. Iya, iya. Punten, Kakang. Andikan. Aku inggah ana ing pendopo Majapahit. Cethane aku sumpah. Tinampa pasuwitanku ana ngersa dalem Kanjeng Sinun Prabu Jayanegara. Nanging Sinun Prabu Jayanegara duwe pamundhut Apa kamu? ngepasi Majapahit lan Lumajang iki lagi ayunan ing perang. Sinun Prabu Jayanegara paring dawuh minisuda karo Senopati Kebutarung. Kang pinercaya ingkang supaya ngendarat marang Nabi. Nanging dheweke malah dadi satriya balik mungsuhi wong Majapahit. Lah iki tinampa pasituanku siji kudu bisa ngendarat Senopati Kebutaruna angka lorone Adipati Haryana. Lho, aku njaluk panggianku. Yen aku nganti bisa mbengkas karya, aku bakal bukti, kowe uga bakal bukti. Ya. Yen pancen kaya ngono aku ora bakal kabutan kalamun aku ndelani karo sampeyan. Ora ketang piye sampeyan calon IP-ku. Ora ketang aku mengko bisa nyekel Senopati Kebataruna sing dadi satriya balik ning Praja Majapahit. Mengko aku aturi ngersani Sinun Prabu Jayanegara ingkang supaya aku golek kamutet. Lho marang Jayanegara! Jayanegara! tak rungokake saka kaduan uga tak sawang tandangmu kaya dening banteng ketaton singa dadal larut kabeh para prajurit ing Majapahit
padha kapercondang kaya merang kesaputing banjir bandang. Sopo kowe? Kebo Taruna kang dageran. Oh, iki Kebo Taruna. Saka rumangsaku sing jenenge Kebo kae duwe sungu kawujudan kewek. Ning jebulane manungsa lumrah. Kakang Anuraka. Kebo Taruna. Kabar sing tak tampa kowe dadi satriya balik. Bener. Ing sekawit kowe pinangka senopati saka Majapahit ingkang supaya ngendarak Nambi. Neng yogene kowe saiki dadi satriya balik. Ana ngendi sumpah darmaning prajurit? Sopo? Aku kawula ana ing Majapahit Sing dadi Anuraga jeneng. Kesuk. Aku andikan. Nganti kowe wani-wani nyenyurai kawanat. Apa kowe kawulane Majapahit? Ing ngarep aku kandha, aku ki kalebu kawula ing Majapahit. Kautus kaduta pinangka caraka ngersa dalem Kanjeng Sinun Prabu Jayanegara. Siji kudu ngendhakake tumindakmu. Lah, iki aku njaluk pawadanmu sing bisa ditampa nalar. Pawadanmu apa? Kowe kok mungsuh wong Majapahit? Kamangka kowe wiwit bayi kaelarake ning Majapahit. Mangan wulu metu ning bumi saka Majapahit. Anuraga, ndadekno kawruh. Ya gara-gara wong wadon, aku bisa dadi satriya balik. Wadon. Kamangka kabar sing tak krungu kowe wis duweni bojo. Nanging ayu endah Sulistiyaning bojo. Gitu kawan putrane paman Haryonam. Mula pawadanku sing tak nggo dadakan. Aku bisa tinampa pinangkat garwan yen aku bisa mateni kelawan Jayanegara. Jebulane kedaran karo wadon. Yen bab rupa ayu, kahanan jagat kuwi ora langgeng. Maune ayu yen wis tuwa ya rada ora pati ayu. Dadi kowe ketemu bojomu kang sepisanan. Kuwi rupane ya ayu. Apa ngono? Oh, karepe golek sing prawan meneh kuwi ngono. Mergo kowe saiki ndek paruhan ndek pangkat. Nah, pawadanmu yen kowe mungsuh wong Majapahit mergo kowe seneng wong ayu, kuwi kleru. Nggo pawadan sing gumathok. Lah wong pangkat senopati kok mung rupa kepengin rupa ayu, kowe njur kok totohake palungganmu senopati mungsuh wong Majapahit. Lah wong aku sing senopati njaba ae ora seneng karo wong wadon. Iki senopati njero, aku senopati njaba. Mergo dheweke katampa Sinun Prabu Jayanegara, mergo aku njaba. Mengko wis ana kerampungan, aku bisa ngendhakake marang tumindakmu, lagi wae diangkat pangkat. Anuraga, apa kowe lali? Yen ana tetembungan tresna kowe uta. Nadyan nyawane pinangka dadi totohan bakal dilakon. Ngene. Tresna kuwi wuta, ning kowe aja nganti diwutakake bakat tresna. Tresna kuwi katon endah. Pindhane kowe mandeng gunung. Gunung kayen kok sawang saka kaduan endah katon moyo-moyo. Nanging kowe arep tumuju ning gunung kuwi ngliwati pindhaning watu kang gedhe, jurang kang jero. Dadi kowe aja ndek penganggep yen kowe bisa tresnani karo anake Nambi, njur kowe bakal uripmu mulya. Kleru. Kuwi kleru. Cukup. Aku ora ngepenginake soram sing baku. Kowe sumingkir ning papan kene. Arep mateni Prabu Jayanegara. Lah iki lho. Lho, Prabu Jayanegara kok mung dipateni sak senopati Kebo Taruna. Ngene. Kowe iki mung peranganing kawula cilik. Senopati kuwi tan bedane kawula cilik. Kapurba lan Kawasesa dening Nalendra. Dadi sungsunga gegala-gala tan mangga pulya yen kowe arep mungsuh wong Majapahit. Wong Majapahit kuwi negara kang gedhe, duwe paugeran, duwe tatanan. Marang sapa kawula kang duweni lelabuhan pantes diganjar. Nang kok sok baline marang kawula sing metu kaya kowe kuwi bakal entuk pidana. Anuraga, tak warai ngerti. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Nadyan gunung kaya dhuwur, nanging ning dhuwur gunung isih ana suket. Mula tak jaluk sumingkir oleh papan Tegese piye? Nadyan Praja Majapahit pundhere pemerintahan ora ing tanah Jawa. Iya. Nanging aku digayuh yen Gusti kang ngorbahi dumadi ngejabahi.
Apa mukal? Gegayuanmu padang yen kok sawang nganggo mripating tata gelar lain. Ning tuhune peteng yen dipandeng nganggo mripating batin. Kuwi kaya wara. Ora ana tinane kowe arep mulya, njur kowe ngarep sak kepenakmu dhewe. Kowe seneng wong wadon arep ngrubuhake negara. Lah iki yen pancen kowe mberung, yen pancen kowe bacut, ing papan kene aku sing dadi watu sandungan. Ngemping loro, ngenjak mati. Balelo. Lho pawatanmu balelo seneng karo wong wadon. Kowe ya apes jayamu, Yen aku wis bisa kapikut kelawan bisa kelor. Banjur aku arep apa? Wanter dawuh pangandikane Kanjeng Sinun Prabu Braja. Kowe ora pantes urip ana ing jagat Majapahit. Kowe pantes mapan ana ing alam kubur. Dalane kamulyaning urip awak dhewe mengko bisa katampa dadi prajurit ana ing Praja Majapahit. Merga ana kahanan sing ora nyenengake marang Praja Majapahit kang aran Senopati Kebutawi. Kudune kepiye? Munggah ana ing Majapahit matur ana ngersane iki pinangka dadi buktine. Sarta wusanane jeneng sira ing Senutus ngendarat sarta ngripih lawan tumindake Senopati Kebutaruna. Kawiwitan sasamunipun kula panjenengan utus ingkang supados ngendarat dhateng tumindak lan pakarepinipun Kebutaruna saha Adipati Haryo Nambi wonten ing Kadipaten Lumajang. Iya. Sinuwun wedal sakmenika Adipati Haryo Nambi saha Senopati Kebutaruna sampun dumedul pejah awit boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken nanging sedaya kala wau boten kersa ndahar dhateng atur kula kapeksa kula nindakaken purba wasesa panjenengan ingkang panjenengan sampiraken dhateng kula rikala semana. Iya. Jeneng sira ora ndak luputake. Ketangta jeneng sira wis nggawe Rajapati sepisan kelawan tumindake Kakang Haryo Nambi sing angka loro tumindake Senopati Kebutaruna. Jalaran dhewekne kinarya klilit sarta watu sandungan nggone ingsun ngarat pradata ning kraton Majapahit. Mula ingsun salah sawijining nalendra wenang paring ganjaran marang kawula sing gedhe labuh kalebu jeneng sira. Wiwit dina iki jeneng sira ingsun angkat pinangka Raja Senopati ingkang angka sepisan ing kraton Majapahit. Sinuwun pangapunten saderengipun sageguting kolang-kaling sarambut pinara sewu. Dunipun boten wonten gegambaran kula anggadang sabda. Tulus wonten salebetipun manah sawening kawula atur pambiyantu dhateng negari. Nanging rehning sedaya kala wau sampun dados kawicaksanan panjenengan minangka Naradipa wonten ing Majapahit.
Kula matur nuwun sanget dhateng Sih Palimirma panjenengan. Iya. Kuwi kalebu kanugrahan sing ingsun paringake marang jenengan. Ora ono. Banjur siliramu bebarengan kan nganti suwane Kanuman. Banjur sapa Kanuman sing saksi? Ayo. Terus sapa kang dadi aran? Nama kula Andikan Bayangkara. Andikan Bayangkara Kalebet kadang kaiping Kang Mas Anuraga. dadi sliramu sing aweh sabiyantu kelawan Anuraga mberat raratu ana ing Kadipaten Maja. Menika leres. Iya. Ingsun uga ora bakal katalumpen. Uga gedhe darmamu tumrap Kraton Majapahit. Ingsun bakal maringi palungguhan Senopati kang angka 2 ana ing Praja Majapahit. Matur sembah nuwun Sinuwun Prabu. Sinuwun. Pangapunten saderengipun dene kula wantun umbi wonten ngersa panjenengan. Sing kok karepake Dunipun nami Anuraga menika namung jeneng sesingklon. Nanging saestu kula kuda anjampiyani putranipun Rama Adipati Ranggalawe wonten ing Kadipaten Tuban. putrane Paman Adipati Ranggalawe ana ing Tuban. Wel. Yen kaya ngono kepasang yoga. Jeneng sira dene kekumranganing Kadipaten Tuban. Jeneng sira kang wenang gumanti nata ana ing Kadipaten Tuban. Andika. Matur nuwun. Kuduan Jambayani lan sliramu Andikan Bayangkara. Ji. Banjur sliramu uga pancen wani kumbi ana ngarsaning sun. Uga nganggo jeneng sesingkon ngono. Bapak pisan mboten Sinuwun Prabu Janegara. Nami kula Andikan Bayangkara nalika alit. Nanging kula putranipun Kanjeng Rama Kensora. Putrane Paman Kensora. Welo. Yen ngono isih pedrah ana ing Praja Majapahit. Jalaran Paman Ranggalawe kuwi uga pinangka saka guru ana ing Praja Majapahit. Uga kalebu Paman Kensora. Adipati ana ing Kedhi. Mula ingsun netepake jeneng sira wenang nglungguhi dampar ana ing Kadipaten Kedhi. Matur sembah nuwun. Oleh dene trontong-trontong wis meh gagat raina. Saya-saya pedhut kang angendanu kang angemuli ana ing Praja Majapahit wis sirna. Muga bisa nuwuhake bedamen sarta karukunan. Kabeh sengkala padha sirna sing ana mung kamulyan sing tansah nglimputi ana ing wewengkon Praja Majapahit kalebu urmentah marang ingkang kagungan kersa ana ing Desa Lunda. Muga-muga tansah pinaringan berkah panjang yuswanipun gampang rejekine muga-muga kalis ing sambikala. Kados katen. Yen kaya ngono ae bebarengan padha gembul bujana Andrawina ana ing Praja Majapahit.